Ini rasake rembak wiki. Walamma kana al-amru fil jumlah. Walamma kana ing dalem mangsane wis ana apa amru perkarane. Fil jumlah ing dalem gemblengane atau jumlah kumpulane keterangan atau kesimpulan. Minat dikkati sanggo lembute wasu'u batilan angeli sing ana mau ila haddin dumuga maring batas azimin kang gedhe nadoro ilahatin adim dados khobar dalam maksudnya sama para perkara fil jumlatin dalam gemblengane minadikati sangka dening lembut wasu obati lan angele iku ilahatin tumeka maring batas azimin kang agung kang gedhe maksudnya landoro mongko pun banjur padha angen-angen sapa ulul absari wong-wong sing duweni peningalati fihi ing dalem hadzal amri wa khafu moko padha dikuwatir sapa si ulul absar kuwatirake ala anfusi mengatasi awak dhewe ulul absar hatta hingga inna minhum satemene iku setengah saking ulul absar man wong layal tafitura menoleh niku tegese ora merduli sapa man ila jami imah maring sakabehane perkara yudhiru kang wis lahirake sapa man linnasi maring para menungso an a'malihi bisa ngepira-pira ngamale man hatta hukia hingga diriwayatake an Rabi'ah sanging Rabi'ah al-Adawiyah Anas bin Rabi'ah qalat ndika sapa Rabi'ah ma zahara li min a'mali la a'udduhu syai'an utai perkara ladhara kang lahir kang katon pertelo apa mali kedua ingsun mina amali sanga pira-pira ngamalku iku la audu ramilang ingsun ku ing ma syai'an ing suwi-wiji bakalan dika sapa akhiru ulama sing liya ndikane uktum ngrahasiakno sira hasanatika ing pira-pira ngamal bagus ira kama taktumu kaya uli nyimpen utawa ngrahasiake sira sayiatika ing pira-pira ngamal ala ira wa akharu
Lan ulama kang liya maneh yaqulu ku ngendika akhad ngendikane in an kana lan mungkin ka ing sira apa antat Allah dadi akeh sira lakakadene sira khoban itu ing tutup khoban ing amal kang den tutup atau ing perkara kang den tutup minal khair sangga kebagusan ya fa'al mongko nindakno sira. Wa qala lalakot kuki lan yakti temen wis den riwayatake sapa anahu apa ana sak kelakuan kila den takonake liro bi'ata maring Rabi'ah al-Adawiyah bima kelawan menopo tarta jina ngarep-ngarep panjenengan aksarma aksarma ing kata-kata atau akeh-akeh perkara tartajine kang ngarep-ngarep sira. Kala ngendika Rabi'ah biyak sih kelawan putus asa ingsun min julli amali saking akeh-akeh ngamal ingsun. Niki ngaji tuwa sementara sampean durung tuwa sing durung tuwa ora awake sing durung tuwa pikirane nek awake wis tuwa-tuwa ning pikirane durung tuwa tuwa niku wong sing karek ngenteni metune nyawa. Nek urusan iki niku meh ora ana wong tuwa enom kabeh bocah malah sing rambutnya sudah putih bocah bayi lah pikirane mulai ajak ngaji ngeten iki rada piye kuwi ngarang munggah tapi mboten apa sing penting niki damel nyangoni hati bahwa barangkali pada perjalanan berikutnya niku wonten bejane dan akhirnya menyadari betul bahwa hidup adalah seperti ini. Allahumma walam makan al-amr fil jumlah minat dikkah wasumpah ila haddin azim. Nah, rene masalah ketika pun dikumpul ke kabeh pembicaraan sing kono wingi niku mengenai masalah bahayane ujub, bahayane riya lan sapiturute. Dan namanya ujub riya itu sangat tidak terasa. Wong pamer niku ora krasa nek pamer. Wong ujub gemagah mek ngamal niku nggih mboten kraos nek niku tindakan yang sebenarnya tidak patut. Niki sehingga mergo saka lembute. Dadi wong kawonan awu sing lembut niku lak mboten krasa.
makanya disebut dikoh niku lembut. Sering orang niku kawonan karo awu rio, awu ujub tapi tidak terasa. Tudone niku malah jadi penyakit sing entekne amal. Entekke nilainya amal itu sendiri. Selama sakbone masalah yang kita pelajari kemarin begitu dalamnya sampai pada batas yang katakan batas yang sangat besar, batas yang sangat perlu perhatian khusus. Nadharu ulul absari fihi fa khafu ala anfusihim mata inna minhum man la yatafitu ila jami' ma yudirin nasi an amali. Sehingga kata piantun-piantun lantik, piantun-piantun yang punya kecerdasan hati, orang-orang yang banyak dalam perasaan ini, atau para ulama sufi niku selalu takut mengkhawatirkan awake dhewe. Hingga tiang-tiang niku sebagian mboten nate ngraos nek awake niku mun gadah ngamal. Mergi lah yo. Misal aku dianggap tahu sholat, tahu puasa, iya tahu sedekah, iya tahu mangkat kaji. Tapi begitu penyakit niku ketika mondok niku mboten kerasa malah kuwatir. Aku ki selamat ora. Ketika Hasan Basri sedo nek wong ngimpi kepanggih terus pundi mbah kabare, iya aku disowanke nang ngersane pengiran Gusti Allah dangun aku kelingan biyen awakmu salat tengah-tengah salat ana wong mlebu masjid terus mbok khusuk-khusuke mbok tambahi khusuke mergo kowe kepengin dilem karo wong sing roh sing mlebu masjid kok kira ora kawitan salatmu iku ketok ikhlas tak usir saiki sangka kene. Begitu nak mboten ngraos iki umpama Allahu Akbar ono kata-kata sing didelok sajane kok sing mlebu kok rombongan ziarah mungkin ya ustaz atau kiai terus untuk diusuke niki mboten ngraos. Mboten kok pamer terus aku mangko kae pamer ora. Niku genteng nek. Bahkan hatta hukian Rabi'ah anna qala hingga Sayyidah Rabi'ah al-Adawiyah iki wali wedok sing terkenal iki. Ma zahara li min a'mali la a'uddu sayyi'ah. Apapun yang telah saya lakukan, apapun berapapun amal yang pernah saya jalankan, saya tidak pernah menghitung, menganggap bahwa itu berarti rano apa-apa nih. Wakola akhad uktum hasanah jika kama takdumu sayi'at. Usahano nek kowe duwe ngamal api iku aja ngantek mbok dono wong, aja ngantek ana wong eruh. Kaya dene ketika awakmu duwe amal sing ala, kowe lak senengno nek ana wong kok ngonangi lakon sing alamu. Wali-wali niku ngoten, konangan ibadah niku kaya konangan maling wae rasane. Sangat rapat-rapat nyimpan niku.
Gusmi niku nate wonten ingkang matur. Gus, sampeyan dirasani le. Lah priye to? Gusmi ku opo wali? Gaweane wong piye? Jawab ibu. Lah jan kok. Jadi menerima saja apapun yang mereka katakan tentang dirinya. Sing elek-elek maksudnya. Sayyidina Ali tadi nanti dungo itu. Allah maghfirli bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Wong do ngalem Sayyidina Ali. Apa niku malah seneng mboten? Malah nanti Ali matur niku Gusti Allah donga ya Allah kula nyuwun pangapunten. Tiang-tiang niku do ngalem kula. Kula nyuwun mawon mugi kula dados tiyang sing langkung sae timbangane ingkang dinono kali tiang-tiang niku. Lemang firli pemaya kulun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Jangan-jangan memang awak dhewe niki tiap hari hanya memamerkan amal. Walaupun sing dipameri mung awake dhewe lho. Yang akhirnya timbul ujub. Niki penyakit ini. Milo ketika memang dasar utami ingkang disebat agama niku asline boten mung gawe nglabur lahir awak niki boten, tetapi harus juga ngelabur hati. Ibaratnya ngoten nek umpamane wong kepengin macang genah sementara piyambake dugi king sabit king sawah sik gopak lumpur sik werna-werna keringetan konyos niku mboten lajeng salin klambi sing resik sing mboten kudu adus dhisik ben resik njaba kandhangane ya resik awake sing diklambeni ya resik. Awak niki klambine ati klambine rohaniyah. Mestine nek awake niki didandani nganggo dandanan sing apik, ya kudu atine luwih dhisik didandani sing apik. Masa ana wong sawah langsung salin ka lemari. Niki lah malah tambah boten nutupi olone sing awak, malah klambine sing kotor mergo dinggo awak durung adus. Mila zaman seniki-niki ketinggalan ngoten donya gebyar wong ibadah. Kaya-kayane ngoten nggih. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard. Deloklah wong kaji niku antri puluhan tahun. Indonesia tak durung liyane. Nek wayah kaji blek wong tanah Arab kebak wong ibadah kaji. Di pundi-pundi dibangun masjid. Jangankan orang Islam membangun, wong-wong Nasrani pun ngantek ana sing nguruni gawe masjid. Zaman sakniki ini. Madrasah di mana-mana. Pondok pesantren ageng kathah. Pesantren sing nembe mau dideke kathah. Tetapi kenapa tidak bisa berubah langit? Tidak mboten saged ngowahi langit nurunke berkah, mboten ngowahi bumi nurunke berkah. Karena apa? Mergo pancen asline tiang-tiang sing gembirikan ibadah ning lapangan sholawatan, ning lapangan tahlilan, ning lapangan mujahadah, zikiran, rodibul atos, rodibul hadat, tibaan berjanjen simtuduron. Niku mung kula aturke kala wau. Monggo sandangan lahir mawon.
Wong muni Allahu Akbar salat niku mawon artine mboten muni kok. Mboten ngrasake betapa Allah Maha besar. Ketika alhamdulillahi rabbil alamin, kabeh puji, semua pujian hanya milik Allah. Niki mboten ngrasake. Ar-Rahmanir Rahim, mboten ngrasake betapa Allah ini Maha belas kasih. Awake dhewe niki sik urip, sik waras, iki mergo welase Allah, ora mergo jasane awake dhewe mboten ngrasake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cangkeme muni, ya Allah namung dhateng panjenengan kula ngawula ning nyatane. Mboten. Masjid dibangun Mekah dengan biaya miliaran. Sampai Kuba ini iso kaya bunglon, Pak. Mesti lho meneh Bang. Ya Masjid Istiqlal sudah meneh ijo. Lah apa masjid digawe kaya ngene? Sing apik masjid Pak. Sing sembahyang ngono-ngono sing apik, Pak. Mulane langite sesepat. Gawe angel. Wong wis rada rukun. Musibah bertubi-tubi, sing banjir bandang gunung jeblok lindu. Saiki diancam maneh jarine BMKG ngeramalke masih ada kemungkinan ada gempa yang akibat oleh megatrust. Piye to? Iki sing salah Qur'ane apa pancen awake dhewe sing goblok? Nek Qur'an mboten mungkin salah. Dawuh Gusti Allah. Nek wong-wong penduduk negara iku do iman takwa, iku Gusti Allah nurunke berkah ke langit ke bumi. Nek kok nyatane wong do susah kabeh. Meneh ning negara Palestina iku wis gempur-gempuran kaya ngono. Rusia Ukraina wis geger. Kok wong ribut kabeh. Nandake uang saestu niki ngibadahi tidak bernilai di hadapan Allah. Ini saya harus katakan ini ben sadar, Pak. Sementara nopo apa yang lahir, apa yang tampak di muka niki hanya sebagai alat mawon. Justru mboten kangge agama, kangge nopo? Untuk kepentingan keuntungan pribadi, Pak. Menerima sumbangan melalui nomor rekening BCA, Mandiri, sekian untuk membangun lembaga pendidikan, obos salafiyah apapun. Orang mudahnya seperti ini sekarang. Niki lungar gawe golek nggon mawon. Nek kira apike masjid iku dibangun Mekah, Kanjeng Nabi pun dibangun Mekah, Pak. Sementara Kanjeng Nabi niku bangun masjid niku payone kok Papa kurma diselampir-selampir gimana. Lah ini sing salat ning jero Kanjeng Nabi. Mekah nih kaya masjid kiri, dibakar warna-warna. Sing ning jero iku gali. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Akhirnya apa yang terjadi? Ya seperti ini. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasbah. Uri piratau teman. Wis apapun akhirnya menjadi alat untuk kepentingan. Sing ketua iki ayo gawe kesempatan sing diketua
wani dadi kepentingane dhek kanggo nuruti kepentingane dhek. Goleki wong ikhlas temenan sing ora mikir amal, sing gak mikir sapa nang saniki kok mboten enten iki cara langsing dadi cagak langit ing Buddha sedo. Jaman senian ta sing dadi cagak langit niku Sunan Giri, Raden Rahmat, Sunan Ampal, Sasmatil Kubro, Trowulan, Mbah Ibrahim Asmoro, Tuban. Nggih, langite secerah, Pak. Angger wayah nandur pari ya Allah. Ijuru-juru. Tak sengguh pengantin anyar. Jaman sakniki niku nandur pari ora dipupuk sak kandang kok ora metu kok mboten tukul, Pak. Sik tukul ngono gak uwoh, Pak. Wis uwoh pangan tikus. Ora sing pangan tikus pangan banyu wae kelep. Inilah situasi kita. Kita mungkin kaya dunia. Omahe wis apik lah dibanding wong biyen. Duite luwih akeh lah timbangane wong biyen. Tapi kita miskin hati. Miskin pemahaman tentang Tuhan. Mula akhirnya mboten ate tentrem urip. Ala fi dzikrillah tatma'innul qulub. Hati yu isane tenang mung anggere eling nek Gusti Allah. Usane iki ora eling kok nyebut cangkem atine gak eling. Piye lah usane iki gak iso tentrem. Niku asline dereng kantenan atine niku eling nek Gusti Allah. Ana kiai biasanya mimpin mujahadah. Kok sing teko kok ora kaya biasane wingi sing teko akeh. Bludak kok. Wah, lek tahlil yo nemen kok. Bosok. Iki kok dengaran kok sithik tok sing teko yo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fatihah. Niki sik mikir wong nenek wong sing temenan mikir pangeran niku ana wong ta mboten sami, Pak. Sithik napa kata sami, Pak. Ana kiai pengajian diundang, Pak. Sing teko wong sithik itu. Oh niku aras-arasen, Pak. Asli. Nek sing teko akeh semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khutbah itu Pak. Alhamdulillah. Wis menawa. Nek sing ngaji wong 5. Wis ngono ya. Entek-entek napa memang zaman seniki niki goleke wong sing amanu wattaqau niki pun habis-habis. Wonten malih sing sanjang namine Rabi'ah Al-Adawiyah niku wali. Ma dhahara li min a'mali la a'uddu syai'ah. Apapun yang pernah saya lakukan, umpamanya aku duwe ngamal terus gak tak reken belas nih, orang tak reken. Wonten malih uktum hasad karena nopo? Ya karena melihat, menyaksikan, memahami betapa lembutnya, betapa rumitnya njogo hati, sanga rasa pamer, sanga rasa ujug niku sangat sulit.
Robi alat dewen malah merasa belum pernah punya amal sama sekali. Betul kaya wong-wong umum niki wong jenggotan ngono kuwi Pak rumah sana sing swarga aku kuaya kaya sedulure malaikat Jibril wonten malih sing ngendika in amkanaka an taj'ala laka khab'an minal khair faf'al. Nek kowe misale iso gawe wadah sing primpen nggo ngamalmu gawe. Nek iso gawe tutup piye carane kowe amalmu ora katok, amalmu ora ana wong ngerti, lakukan itu. Nganti ana sing rada ngedan kaya sing tak critake Habib Umar Said Asgaf Pemalang mendino ngedan nek cara lek nutupi api ini lho ngantek kaya ngoten iki. Ngendika malih uktum hasanat jika kama taktumu sayiatik. Kowe ngrahasiakno ngamal apikmu kaya dene nalikane kowe kudu ngrahasiake ngamal sing elek. Wong sing lakoni ala tentu diumpetke. Isu wae kowe nglakonono apik umpetno, aja nganti ana wong ngeluh. Niki wahyu Gusti Allah teng Nabi Dawud nek mboten lepat. Ngesuk iku enek barang sing teko ning nggonmu. Sing pertama teko iku panganan. Sing ping pindho teko dipendhem. Sing ping telu teko singkirno. Sing papat teko aja mbok gawe delo. Tulu mono. Sing ping 5 teko tulu mono. Ternyata esuk-esuk niku sing dikira apa gunung, Pak. Iki apa maneh? Gusti Allah dawuh kowe esuk sing teko pertama kali panganan. Lah wong mangan gunung. Gunung iki mlampah lho. Getek-getek blei. Mangan gunung iki cangkeme le mangap sepiron. Ternyata gunung niku saya caket niku saya alit. Dia menyusut. Sampai di hadapan niku mung arek sak puluhan, Pak. Nganti akhir didahan niku raose luwih manis timbangane manisan. Mertine napa? Gusti Allah dawuh iku ibarate emosi. Jadi ketika emosi niku teko dipangan. Dipangan aja dilepehke, tapi dilek mawon. Ketika kita punya rasa marah, kita sedang marah hati ini, jangan sampai keluar, telan saja. Engko nek wis iso lerem, niku rasane luwih lega timbangane nek mutahke nesu. Aku ngecake keten nek itu pacok pun sewu. Ditahan pun boten sanes. Apapun kesalahannya, biar niki makin dangu-dangu lerem nek atine men skecane rasane lega. Nek wong niku emosinan lho ngopo sih tersinggungan, waduh. Dia hidup di api neraka, Pak.
Sing nomor loro teko niku Mas, kon mendem, Pak. Dipendem. Angger dipendem jumbul, pendem jumbul, pendem jumbul. Akhirnya ditinggal. Artinya namanya kebaikan itu betapapun kita simpan rapat, dia pun akan muncul. Orang akan tahu bahwa kita adalah orang baik. Wali-wali songo niku mboten nate pamer ngamal, Pak, tapi semua tahu beliau ini orang-orang beramal dan orang-orang ikhlas. Ora usah dipamer ning. Sing nomor 3 ku Batang. Kon ninggal lunga. Maknanya itu dunia, Pak. Ad-dunya jifah wa qadirah. Dunia itu adalah sampah dan bangkai. Kau meninggal Isabara cuman kok agak suwiti yang ijib kok. Lawang mengono pengumuman bejang sami kumpul sak kampung nggih badhe wonten tiyang ingkang badhe maringi zakat 20-an, Pak. 20.000 iku lho. Iku lek antri ngantek kepidak-pidak mati, Pak. 20.000, Pak. Apa meneh kira-kira 200 itu. Wong 20.000 kok ngantek ngilangin nyawa, Pak. Sing nomor 4 iku ora itu digawe gelo, Pak. Kon nulungi nih. Yen nulungi. Enten manuk niku doyak karo alap-alap. Jaluk tulung karo Nabi Dawud. Nabi kula niki doyak kali manuk niku ajeng dimplok kula niku. Ajeng ditedhi, kula nyuwun tulung, diumpetke ning lengan klambi, Pak. Siapapun yang minta pertolongan, hendaknya gitu, jangan pernah menolak. Kalau kita memang mampu, ya sak mampu nih. Jangan pernah kita menolak orang yang memang butuh pertolongan. Sing nomor 5 niku manuk alap-alap, Pak. Mbah Nabi Dawud, kula niku ngoyak pakan, kula jatah, kula dinten niki. Kok melayu teng sampean diumpet kita. Niku jatahe kula. Ngene wae. Tak ijoli piye. Kowe aja mangan manuk iki sing njaluk tulung bare aku. Tapi kowe tak ijoli. Bobote padha. Lah kula sing dijoli napa? Tak iriske daging kempol. Nggih. Diiris tenan. Jadi betapapun jangan pernah membuat orang kecewa. Walaupun kita sakit, buatlah orang lain bahagia. Betapapun kita menangis. Allahumma. Sing kudu digawe sae digawe aja nganti itu nomor 1 wong tuwa. Nomor 2 sedulur. Padha nomor 2 nih bojo. Ya Allah. Terus liyane ya goleki nomor dhewe. Muga-muga nggih slamet awake dhewe. Jaman saniki niki kok melok nopo niku angel jaman saniki niku melek niki kono geger melok ya opo sih. Allah kok koyo ngene angelan golek swarga titi ae wis rekosane nemen niku. Mula nggih wis ngaji. Ngaji ning kene tiyang sing kira-kira dirasake iku nentremke ati mawon nggih. Aja ngaji mbek wong sing marake tambah mungah-mungah nafsune, tambah mungah-mungah emosine.
Wah, tambah karuan begini. Biarkan mereka, biarkan badai berlalu. Muga wae dhewe selamat, Allahumma amin. Ngendikane Mbah Kyai Masaikhul Ibad, nek kepengin dadi wong mulya, ora pengen rekoso, kepengin lancar, kepengin ketemu karo sing dikarepake, insyaallah kon wiridan ya Hayyu ya Qayyum amben bengi ping 1000. Allahumma. Nah, adabe salat sik rong rakaat diniati sunnah hajjah. Artine wong nek dibutuh niku disunahke salat. Sowan nang ngersane Allah, bar salat dungane ya Hayyu ya Qayyum. Anjur makene wis rampung sampeyan donga nggih. Cara Jawa ae lah, cara Arab malah gak ono isine kaya dungane mudin sing keliru niku. Nah, mudin niku lak ngagetke wong ya ngulesi wong iki apa ya? Ngafani wong iku ngrumati mati lho. Ono mantenan pernikahan iku dungane kleru, Pak. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima. Niku rombongan niku akhirnya ngliwati rel sepur ora ana palangin kita brak sepur wae dongane Makmudin kliru iku. Cuma cara Jawa ya Allah kula nyuwun rezeki sing kathah Gusti sing halal barokah sing ngono wae. Ya Allah kula nyuwun bojo sing ayu sing salihah ngono. Ya Allah kula nyuwun bojo sing ganteng bagus pinter duwite akeh. Raimu semoga-moga kesempatan Allahumma menan iki dilakoni insyaallah sing dodol laris sing ana perkara iso ludar sing kebak utang insyaallah kesaur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.